Halo, Sugeng Santen. Ki aku saiki ning daerah Blogron, Paramaribo, Suriname. Blogron iki sepanjang dalan iki akeh warung. Mau ku jajan ning ngono kae, ning warung manis kono warung. Kuwi iki warung apa? Kuwi warung Latoya. Nah, ning kene ono sik populer banget ning kene ono masjid sik adep-adepan. Nah, iki salah siji iki. Iki Masjid Pemuda Islam. Iki Pemuda Islam. Iki madhep ngulon salate amarga miturut omongane biyen-biyene mbahe madhep ngulon nek salat. Nah. Sementara iki Masjid Darul Falah. Iki salate madhep ngetan, wis sesuai geografis. Amarga nek ning kene ning iring kulon saka Makkah, dadi kene salate madhep ngetan. Masjid Darul Falah. Salat jamaah berkaitan. Nah, ini masjid mengenceng-encengan karo Masjid Pemuda Islam mau. Mau dileti dalan iki tok, dalan iki. Tang. Kang Marijo iki jenenge dalan apa? Dalane apa iki? Oke. Okay. Apa? Oke, iki YS Green Strat. Ini daerah Blogron. Ini Paramaribo North ya? Iya, daerah Blogron. Paramaribo North itu Paramaribo sisih lor. Daerah Blogron. Iki. Jadi mau keletan dalan tok. Dadi nek salat adep-adepan. Sesuk Jumat iku, sesuk dina Jumat aku arep salat ning kene karo kancaku. Kancaku tak kon salat cek madhep ngulon, aku tak salat cek madhep ngetan. Ning kene sesuk tak gawe film meneh. Ngono ya, ngono. Iki mari jos sik saben dina ning ngeterke aku. Ya, iya. Yeah.